Trims are pretty rich. RR. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Raihan Tresna Asyhadi saking kelas 12 IPA kalih. Absen kula 26. Negaraku kaigit dening Raihan Tresna Asyhadi. Wis wacine aku lan sampean kudu berubah. Iling lan iling. Aku lan sampean kudu iling yen pahlawan wis perang kanggo kamardikan Indonesia. Sampean lan aku kudu bisa berjuang kanggo negara iki. Negaraku aja bubar. Negaraku aja ambyar. Indonesia kudu mardika. Aja gara-gara bola dhewe nganti pisahan. Awak dhewe kudu tetep siji, yaiku Bhinneka Tunggal Ika. Matur nuwun.